Sugeng enjing Mas Petruk. Kula Sunarto saking Ngalang nyuwun lagu Gembira Luka wit Mas Solikin. Dan Solikin saiki ya ming sak Gembira Luka ming iso tekan dindi asmane jenenge iso malimbar. Ya tak pinangkanane. Ya wae areng apa ana pamundutan kok ora dicaosi ndak gelo penggali ado-ado saka Ngalang-ngalang saka karo kene ya ado. Ning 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 nong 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 nong. Gerok ya ben pokoke kudu nyuwara. Wingi dolanen ndi Bu? Monggo. Kabeh ya iso nggunakake, kabeh ya iso nglakoni. Ning nek Petruk kali sak rombongan menika mboten kaya-kaya. Ning kok iso nganti mbiyen jane sing nyiptake kaya ngene iki nek ora kleru mbiyen aku nonton ya bapakku mbiyen pertama kali. Wingi dolanan ndi Bu? Neng Gembira Luka terus diatungi diobo-obo tangane munggah medhun tangane waduh iki ya bapak. Ning jaman semono urung ana YouTube dadi bapak urung iso viral. Barang saiki sono YouTube dadi viral. Wah, anggere Petruk mayang nang luar daerah iki mesti digoleki. Mas Solikin niku rupane kaya ngapa to? Kaya ngenten iki. Wah, dadi jak salaman ming sak tembang Gembira Luka iso marai ya bejane dhewe-dhewe. Coba iki engko kira-kira piye iki engko? Tuh coba tak cobane ben. Dina minggu tone, yuk. Monggo bacutipun Kakung Rama Putri kula nderek. Monggo yuk. Dina minggu tone gajahe ana ontane ana unyu-unyu Raja Jengkok kok bukane raja jajane raja pulang balik iki wis digone Pak Marjo. Oh. Aja diomongke ndak nesu. Oh, ngece. Ayo gawe mangkung malah ngecang-ngece. Orket Agung. Wonten bintang tamu, Pak. Wonten bintang tamu. Aja ngono ora. Tesih nggih, Mas. Pun memaneng kemawon. Orket. Sampeyan le mlaku ya digawe-gawe.
Jos, pemuda Sontonayan ki pokoke ramah-ramah kabeh. Ha iya. Oh, katakong. Ya. Katakong. Wah. Kung. Wah. Kung. Hop. Digeser mrene. Ah, yo kutute tatin kaya ngapa. Wah. Kutute tatin jan bengi iki jan wulune ngrembuyung. Le kemulan jan nganti dobel-dobel. Arep nyusuh apa piye kowe? Kaya ngendi-endi diblebeti. Pundi ping 1 lho iki. Ah ning dawa banget kowe. 1 tok. Ah iya. Oh, regat. Jan kuwi mingkem. Engko nek kowe dunake ngono, kowe iki ya kleru kok omong tombokan ndi mung 1 tok. Engko nek sing tak duduhi aku kuwi. Mbok ben ngawon ta, cen aku cantik kok. Wah. Kowe ngece sapa aku apa bojomu? Nek kowe sok kurus ngono. Wah, ya loro kabeh kena. Brahala loro kena kabeh. Yo. Oh, regat kang. Ayo, anggunge tatin kaya ngapa? Wah. Wah. Kong kong kong. Wah, apik iki. Aku ora ajeg, metune ora ajeg. Ndono ndene dadi kong kong kong. Ayo di ndenekke. Ha iki kutut sing saka Sulawesi. Arep pipis apa Mas Kriswan? Ono gawe. Cekat-cekat. Sesuk mbok golek penabuh sing sehat-sehat terus. Penabuh kok kurimen. Titik-titik nguyuh. Wis delik bareng anu nguyuhi seng. Ayo. Dadi manah muni. Ardi stop wis dibanyat wis rai. Bareng rampung der. Ayo sa. Wah, ya seru kutut Sulawesi iki. Wah, iki ya balapan iki. Kutut balapan, ora apa-apa. Kutut balap alias deruk. Ha iya. Jejere kutut Wonosari Gunung Kidul. Panganane gangsil. Ngawur. Wah, ya iki ya ndek supporter. Sapa? Si Lasirun. Ha iya. Kapten Lasirun. Lasiran iki sapa? Ayo tukang ison kene jenenge Kapten Lasirun. Anggere ketemu sapa-sapa siap. Yo. Wah. Mula Yanto ya kegut. Yanto sapa? Yanto disco. Ngarani sapa-sapa kok diparapi nganggo disco. Wingi sik ngiter surat di disco. Saiki Yanto disco. Ah iya, mulane tresnane ra jamak-jamak. Nek ndi-ndi diterke. Ayo, Mbak Ria. Ayo. Kutut ki sing demenake ngene iki ora doting clowak ora. Kutut ki nek wayine manggung meneng.
klecam. Barang gelem nyuwara kok. Jenengane nyepelekke banget. Wow, mboten. Ayo kaya ngapa, Mbak? Tak rungokke suaramu. Jan. Kaya ngapa ki suarane? Pancen wedhus. Kene ki takon kaya ngapa suarane kaya ngapa, Mbak? Ngono. Kaya arep didudui wae. Ayo, Mbak. Sarana jorene. Kok kadose do ingin kabeh to. Ngene wancine. Ingin ngerti suarane. Nggih, ingin tahu suaranya maksudnya kan begitu. Iya. Jadi enggak tahu lah. Kenapa? Apa sih? Sing duwe apa sih meneng wae. Apa sih? Gayane tenan. Ayo. Biyen ndek melu pisanan kan nyuwara kaya keder-keder pi saiki bareng wis kendel ya lurus ya. Ha iya. Kedekongkong. Apik, ayo dilempar kene. Dilempar ke mana? Dilempar kene rono nang jajare kidule Mbak Ayu. Waduh, akae mentok. Kudu kutuk. Kok kutuk? Kutut. Semono kok kutut ki plangkringane apa wis jajali. Dikai plangkringan glugu ya ambruk. Kalau ora dicor. Delon kok nek ngoceh laming siwa. Kong. Wo. Yo nganti sempal cucuke. Ha kok sempal. Kutut iki nek ngono ketekong ora cucuke mengo. Ketekong. Oh ngene bali. Kongre ngono terus ra bali-bali ya ki. Suwele bali. Heeh. Edian. Asem tenan. Ayo jajare Mbak Ayu iki kutut sing wis nganu pengalaman. Nek manggung ki ora kesusu-susu ning ditata. Mlangkring sike. Terus le manggung keri. Tur. Kok tur. Ayo. Iki kulino nglatih kutut to. Oh. Nek nang omah kutute pirang-pirang kae dhewe ambil suara. Kutute ndelok kabeh. Kutut kok ambil suara. Mbangane ambil liyane, kecekel polisi ra cilaka to. Ha iya. Kadek pisan kas. Kong. Wis piye kuwi? Nek do-do iki marai guyu e. Aku krungu ae marai kutut gundul le cukur nang ndi wis. Bayangno. Wis. Cebles nang. Mulane mbiyen nek ngethuk nang ngarep gong, saiki semua nang ngarep gong jejer karo partnere. Men iso saut-sautan. Aku iki nek do omongan iki marai lucu. Iya. Sing enong muni kutute gundul. Terus sing entuk sik ora patek banget. Terus wong loro guyu bareng. Ayo terakhir, ya kae, kalkune kae. Ketemu. Oh yes. Kutut underbone. Ha ngono kuwi. Kutut ki ora mung sing alus tok.
Lagu iso. Utut underbone. Heeh. Utut liyane iki do mulus-mulus nadae sirahe wis blebetan sik. Underbone. Underground. Wah. Underbone ki montore. Wah. Seru banter. Pokok di streaming. Nek ora ngono ya ora lucu. Ora kuwi kleru tenan kaya. Maksud iki underground. Metan-metan. Apa? Metan-metan. Metan-metan ki piye? Kuwi lho sing grup musik lho Metallica. Metan-metan kuwi goleki rambut putih apa piye? Metan-metan. Ya terus ke yuk. Ayo yuk. Saya wangi mundak. Apa? Sri Mangga, mangga. mangga mangga Underbone. mangga mangga Apa sih? mangga mangga nggak mangga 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 Ning malah Tatin ki julukane oke lho, mbiyen Tatin E, ban jaman budek kae. Wo, tahu budek to? Tahu. Tahu budek ta